Cipak wek. Nyumili kawitan dipinangkan yang bebas sing ngoten mengko Pak niki dilajengaken apa? Kapiloro. Penyanyi Demi. Oh ya nek gandrung enak to, Pak. Oh nggih, gandrung. Ben Banyuwangenan lho. Gandrungnya kadane Supina. Spesial kanggo Riko siji gending dilanjut magi Pak Singo artis sedulur ya. Kapiloro ambi gendingane tetep bareng 99.2 iki. Bangga huye sama FM Mas. Show. Asik. Piyem ngarang doro tasik monitor. Sugeng rawo bawana. Minarak wae nggih. Sugeng rawo Bang. Asik ye. Bangga uye nggih piyem ngarang doro. Garising kerosarika. Oh yeah. Garising rumangsa rika kakak. Ya yo hae. Raina bangi sun pikiraken. Si berandane sing kadengarekan. Ayo piyem mayang balas. Ison pipi lara sing kuat isun nyangga mumpung ameh papa make ana nawi ana jodoh ambil si hae. Kapiloro telur ya sesi gede si embalo sampai ini selamat malam. Ayo no kawasan pas ini tukang kunjung Mama Yesi kari lawas ya telur wadon ya Mama Yesi. Selamat malam Kang Cagar Mama Cagar blok aku ayo kakung blok aku juga sudah dalu sekiu umpama salah iya barang salah. Ayo Pak De Samsuri masih lupa parah luput masih berada di Indramayu Pak De. Sugeng dalu ya dalu Pak De Samsuri sampai awal gering-gering
Delok ya sedang dalu masih berada di Indramayu Pak Deng ya selamat malam ya. Oke, sil. Kapiloro dulu. Tarik yuk. Umpama salah sampai kawat gering-gering isun di lorong buat isunya siji gendingnya dipinangkani kapiloro dulur ya niki dilanjut napa niki? Cemeng kopine. Bener ora cemeng kopine. Jenenge. Iya masih lanjut dulu sisi gedingnya cemeng kopi ini tetap bareng 99.2 pasti necis sama FM bangga. Uye. Siap. Ayo pedotan kita selamat malam Ibu Warung Pojok juga Kang Ijen yang ikut bergabung Sungai Dalu. Ayo Manta R Sungai Dalu. Ayo Mbak Belong Kari Lawas selamat malam ya pas ini Ibu Warung Pojok Sungai Dalu. Lekan untuk GR Manguto. Ayo kanggo Kang Karim juga Pak Regoli Sungai Dalu, Kang Bayan Sungai Dalu. Ayo Kang JK, ayo Kang Kartotul itu juga Sungai Dalu Mas. Siap. Ayo. Ayo Kang Bayu Aji, ya temoyo nih buat meluncur. Sore sirami esok lan sore ya yo senang diri dan supagari welas ingsun ning ana tunggale. Ya Mama Diari selamat malam Mama Diari ya. Mula rika kembang putih jangan hati kaya kaca si anti tetes dalu wae kok anteni oh yeah shit shit cemeng kopi ini telur tetap bareng 99.2 pasti di Cisama Cisam iya Pak Dia Samsuri juga Mama Adi Hari-Hari Maimunah nggih selamat malam yuk Mas ini terima kasih atas gabungannya nggih semangat Mama.
Bangga Oye, semuanya yang sudah bergabung just standby monitor ya. Selamat malam, terima kasih atas gabungannya ya. Oh ye, ayo wong ireng Pak Win, selamat malam. Kang Cemplung, langsung Dalu ya Sukorjo, Pak Ema juga, Kang Sopo meneh lali aku. Sukorjo, selamat malam semuanya ya. Iya, ayo manja sekalian Kang Kriwo, lah Kang Malang Katung ya, selamat malam ya. Ono kawasan Ringin Telu Sukorjo. Yuk. Gundol latar yang mami. Ayo samper, Bamangun, Mama angin-angin. Ya Mama Kekaita. Mama hari-hari. Sedalu mah. Sekse ayo. Wes disanje. Jare paman. Oh ye. Seneng atine. Nah, kamu. Syuh, ayo Pak Muki, selamat malam. Aku ngen Nabila. Lare turu. Lari turu. Iman-iman. Aye, asik. Ya ya ya. Ojo. Ojo riko kukat. Ayo gue Janis ya. Selamat malam Janis, juga papai Sundaru. Jare milo. Iya iya, juragan Rondo. Jawet milo. Ayo Mama Wiwi, selamat malam Wi. Yuk. Iman. Sing. Ojo riko jaga. Juga Mama Lili, Mama Maisin, Sugeng Dalu, Baru Rejo, Berkoya. Kang Pondok stopan ya, selamat malam. Ini dilanjut apa Pak Singo? Jawaan ya jawaan. Monggo. Di jam sari. Yeah. Nyidam sari dilanjut emang kita terteka vokale Pasingo telur ya tetap bareng 99.2 pasti nih Cisam FM bangga Oji Bangga oi. Sliramu segar melati. Iya Bik Yam bangga oye Bik Yam ya. Yo selamat malam kanggo Bik Yam Karang Doro six yo. Umpama sliramu margi wong manis. Kang Panji ya hasil baru. Bakal liwati. Ayo kali geseng ya selamat malam. Sinakjan lintangi luku semun Kapleng ijo khususnya ya A sampai Z. Prasyada ning ati. Iya Mama Papa Depi selamat malam. Tansaku mantel ning netra rinoso. Awas ora
saning driya Ayo Mama Tia, Mama Hendra, Sugeng Dalu terasa jagat raya Suwe ayo kali ngono ukir lan samudra Ayo Kang Joko Lelono, Mama Geni Putri selamat malam Yuk si Deyan Karangdoro Aduh jadi ati selawase Iya nalikane ing dalu atiku lam-lamen sira wong ayu Susu nganti mati ora bakal lali yuk yuk lah kae mlaku tetap monitor Mbak Engge Pian terima kasih gabungannya ya Karangdoro ayo Kang Asmoro Cakmin Blok Agung ya Mama Yesi kari lawasi tulur wadon nggih Kang Cager Mama Cager Sugeng Dalu Blok Agung ayo Uti Arsen Kakung Blok Agung Sugeng Dalu juga pasti nggih ayo Mama Arin Kang Krempeng juga Cahitane Sugeng Dalu kali Gesing ya ayo Paknya Mak Ton Mak Kang Sogleng selamat malam ya juga Mas Bagong sekalian mamae sekeluarga Sugeng Dalu Mak Rumi Pak Sugio Sugeng Dalu kali Gesing ayo Pak Bat dari Kembang Barat ya juga Mbak Yanti Kang Berin Sugeng Dalu yang Bismo Bunda Dewi Kang Made Sugeng Dalu umpama sliramu tekan melati Kang Satrio Jagat Sugeng Dalu aku kumbangi Damsari Pak Betul Mbak tahuan selamat malam oh ye umpama sliramu margi wong manis ayo kadung beli Mama Kartini aku malam kang bakal liwati Kang Kliwon Tanjung Rejone ya selamat malam ayo Mas Semi Mas Kak asik Sinakjan lintang iluku yuk bangga gue janji prasetya ning ati ya iya tansah kumantening mitra terasa jagat raya kali ngono wukir lan samudra ora ilang memanise jadi ati selawase nalikane ro ing dalu atiku lam-lamen sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lah kae tangi mlaku Kang Panji Selir Baru yang saya ikut bergabung selamat malam ya Pak Oscar dan juga Kang Sun Pesanggaran selamat malam juga Mas ini monggo Pak Singo dilajengaken napa niki Bengawan sore Bengawan sore ya ojo kuwi mah gandrung
Senes dereng Oh, niki dereng. tasih nggih niki senes. Cek. Sing biasa. Ayo siji kending spesial kanggo riko mage Pak Singo Pelambangan Telur ya. Kendingane Bengawan Sore tetep bareng di Sam FM yuk. Panggah oje. Panggah oje. Ning pinggiring Bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jaman semono kowe ndungkapi tong ketika ning pinggire Bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lahir terus ing ati sanadyan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreksa lan jaga Gusti kang paring iti lan pasti kita satur menglampaui Nggih, kirang setunggal. ing pinggir Bengawan wayah sore tansaya kelingan kawang-kawang esemu cahayu ya wis seding atiku Ya Bengawan Sore siji kending tetap bareng 99.2 Mas. Panggah oye. Pastinya yang sudah datang ya, yang baru gatuk ya, selamat datang pastinya pinarak semuanya sambil menunggu giliran ya. Si hae yuk Cisem FM. oh iya. Ayo Kakung Karti selamat malam kok kaya ngopo manungsa mung bisa ngreksa lan jaga iya Kakung selamat malam kok Gusti kang ayo Kang Bayu Aji gitu moyo siut lan pasti kita sadar menglampaui ayo Kang Permadi Mama Permadi selamat malam ayo Kang Sotik selamat subuh dalu Lindu Aji yang sudah ikut bergabung malam oh yeah ning pinggiring Bengawan Papa Mama Ulfa wayah sore asik saya kelingan ya Papa Mama Ulfa Papa Mama Iki selamat malam Arbo sip ya sikil kawang-kawang esemu cahayu gawe seding atiku ayo Bunda juga Pak Epur
Purbawati ya. Mama Purbasari Itomoyo nih Kang Doni juga semua yang berada di kawasan Itomoyo A sampai Z ya, selamat malam ya. Satu lagu lagi terus rolling ya Pak Singo. Nggih. Dencangnya kuatang ya. Napa niki pungkasane? Lali janjine. Lali janjine. Oke. Enak suara ya wis. Ayo sebisa kanggo Riko untuk sementara pungkasan kanggo Pak Singo siji gendinge lali janjine tetep bareng 99.2 pasti lagi. Panggah oh ye. Panggah oh ye. Siu. Kang Bayu Aji bu enak-enak tinggal laya-laya ya. Itu moyone bergoyang. Pak Ibu Bunda Purbawati selamat malam. Semoga sehat selalu nih Pak. Bunda, asik yuk. Madi. Ayo Kang A1 Kang Rangga itu moyone malam juga mau monitor. Oh ye. Sik. Agung Kardi, matur nuwun lagune Mbak Singo untuk sopirnya semoga tambah ayu sehat. Jadi gabungnya amin kakek Mbakong. Terima kasih gabungannya. Kowe ngajak ing tawang mau. Ngiling sesene. Ono kene aku kowe. Kaen rambalate. Ayo Kang ngerti. Yen tak telepon Sel. malah kok mateni. Yo aku makan kepada minta jiwa janjine kandhane alasane mangkelake sira kelon kadung kandhan kowe ora teko. Oh ye. Tarik yuk. Janjane kowe nang ati lagaku kan kanjome ani iku sojana kowe kencang wanita liya. Pas sembuh nih yang Pak Gatot Mama Susan Sugeng Galuh Pak Wen Cuilan saya Sugeng Galuh juga Kang Bleduk karena seputaran pasar Pak sembuh nih Hai Kang Wibisono Sugeng Galuh Mak Gambreng Papa Gambrengnya selamat malam Mas ini Pak sembuh Bapak mau Maduran Kedung Agung apa ya kabarnya Mas iya Dina minggu sing katuku kowe ngajak ning tawang mangun nganti lincir sengene aku kowe
kentung jos tung gentak kentung jos tung gentak kentung jos tung gentak kentung jos Wis balik. wis balik Paiman kaul. Paiman kene ra kau. Paiman tok liyane ora lho Jane nak kaul Paiman. jane Jane kowe nang endi wajahmu takkan umbiani hatiku sojana kowe kentar wanita Diroling riyen Pak Sing nggih. Kapok ora. Ya dulur kanca kabeh iki mau untuk sementara pungkasan nganggo Pak Singo ya lali janjine. Monggo diroling nang belakangnya Pak Singo yang berada di luar ya silakan masuk ke studio pas ini. Ayo tetap bareng 99.2 nggih Cisam FM. Cisam Bagah FM. Oye. Monggo mama-mama papa-papa silakan masuk nggih teng studio pas ini. Tak koleng menungsone ning kene. Anggitku lek. Juga sama. Dewas tak celuke betuntu ning kono lan diuti. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masalah dulur lana kadoni. Ya, saya atas ini sugeng rawuh. Tepat mama tak tekon karo sapa ora nyauri ancak cengkre men padha hari ngono. Saya kadoni gendinge apa kawitan? Cidra Citrane sapa? Jawa. iya Mah, tekoni meneng ae ndekne mau. Aja cengkre. Sidro. Sampeyan iso Jawa ta? wong Jawa rasa Jawa Jajal, aku ora gutek. aturane mek Cina Cina. Citro. Citro yang latih apa Citro tok? Citrone Didi Kempot. kuwi Hah? Loh, ya kuwi iki sing ndi? Cidra yo akeh Lah ya, wae Didi Kempot atau Citro ing latih enek dhewe. Mas aku mantas ya. Mantas, Gak ya. enek. Saya tak golek ning kene ya. Diluk tak playokne tak gugahne YouTube. YouTube ya sop. Tulisannya mantos. Ya. Ojo Cidro. Oh iya bener gak usah ning kene enak ning ngono. Ojo Cidro. Iya Mas. iya Judulnya Ojo Cidro. Cidrone tok kok rene ya. Kita tak delok jajal bener ora. Sunyahni wedok film iki Mas. Pondok iya Heeh, bener iki ya. iya Ayo, Citra siji gending tetep bareng 99.2 pas Cisam Bangga. Oh iya. FM. iya Ya iki ya, Jo. Iya, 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 iya. Ayo yang Pak Yuaji karo leye-leye. Yuk, yuk. Basing prasaja Ojo Cidra